kamu kok wis gedhe tuwa, anake wae wis loro. Kok mentolo temen kaya ngono. Anggris kandhani di kowe nyambut gawe yo. Kae lho, bojomu keluwen, anakmu keluwen. Ditinggal mlaku. Mbuh nang ngendi parane aku ora ngerti. Yo ngerti-ngerti dheweke nggawa bungkusan mung kanggo bojone, lak bingung ta aku lekinah. Sing dadi wong tuwa iki lho aku ki bingung. Yen ora ngandani piye, yen ngandani kepiye? Lah nggih cecewe sampean sing luweh tuwa. Mawon mboten digugu, lah napa meleh kula. Kula niku ya ora kurang-kurang sing kula omong. Lah ning terus pripun meleh wong nyatane nggih ming meneng mawon terus glenas-glenes lunga ngoten terus pripun? Wis moyo kaya ngene iki. Wis gedene semono. Wancine bocah nyambut gawe kaya ngene. Wancine bocah sekolah. Wong tuane kudu wancine nyambut gawe ora nyambut gawe. Mengko yen ngantek kabes turon. Ngantek kaya wong tuane bodho lunga-lungu kaya ngopo kedadiane. Yen kula ngoten mboten awak kula dhewe ngoten mboten kula gagas nggih Kang. Ning kula ya mung gagas kalih anak-anak kula. Besuke ki uripe kepiye yen mung wong tuane kahanane mung kaya ngene terus. Kula niku sing kula pikirke mung anak-anak kula Kang. Kula ora mikir awak kula dhewe. Lah terus saat niki kamangka kula lagi momong bayi. Upama kula ora momong bayi kula ya gelem. Kula niku gelem-gelem wae nyambut gawe. Ora ketang buruh-buruh apa kula ya gelem. Kula ya sago. Lah ning terus pripun nah mengeyen kula nyambut gawe anak kula sing momong sinten? Bacut tumibaning kabejan tinemuning jodho tumekaning pesen kuwi kaguwaning singgah kuwi awake dhewe mung hambudidaya yen telung perkara kuwi mesti dicakke dening manungsa mesti dilakoni dening manungsa mung awake dhewe gelem budidaya piye carane bisa urip. Gusti Allah kuwi ora bakal ngrubah yen ora menungsane ngrubah. Lah ning napa mengkene ku sak jeke urip. Sak teruse niku napa nggih mengeten iki terus. Lah yo kowe iki ngomong karo bojomu. Aja kok nangis nang ngarepku, aku mung wong tuwa. Lah iki enek mung blantes tok. Yen kowe bola-bali ra gelem ngomong karo bojomu. Kowe blabe mung tawang-tawang tangis nangisi kamu anakmu loro. Angger nangis kowe ning peturon karo bojomu. Angger nelongso kowe karo aku. Coba to rasakno pinten legina. Aku ora bakal ngelai kudrat. Aku ora bakal gelo perkara kowe ning bojo. Perkara niki mung perkara niki piye carane wong urip iso mangan. Saben dinane. Lah niki menapa nggih mung mangan tok wong sak tepung jenenge anak-anak. Napa ya bakal iki ya apa ora nyekolahke, ora pinterke karo anak. Kuwi lho. Saiki sing arep mesem guyu piye wong kahanane urip kaya ngene kok kon mesem guyu. Kudune wong duwe anak bayi kuwi mau kudune wetenge wareg terus ya ora malah luwe terus sak dikon guyu ya ora luwe. Wes moyo. Wis, yo madang le. Wong aku ya luwe kok. Lah iya nya, dipangan. Gini, Imam.
kene dimakem kene iki. Yo mbok golek-golek gawean kono pi akhir mulih-mulih nggawa sego sawung kosta. Lah terus aku kon mangan apa bayimu piye? Yo nggawa sego sawung kos kira ya wis matur nuwun. Timbang aku mulih ora nggawa apa-apa. Ora kitang sak propirane dileboni. Wong kowe iki nyusoni. Kene kene kene. Kene dipangan sik. Kono kono kono. Wong urip kok saben dina mesti kon ngene tok terus. Aku dhewe riko di. Puspoko. Piye? Kowe iki dijejere wong tuwa. Wis duweni rasa tanggung jawab. Iso ora bisa gelem ora gelem kudu tumandang. Kudu tumindak mbuh piye carane? Lah kok ora ya wis. Aning lek mung kaya ngene iki apa ya cukup. Saben dina mung kaya ngene anggere kowe lunga. Rong dino nggawa sego sawungkus lagek bali. Telung dino ora nggawa apa-apa. Kang. Coba to. Sampeyan kudu iso mikir. Desa Sima kuwi ereng-erenge Gunung Lawu. Ya to? Lemah karo watu ki akeh watune. Aku mung buruh nandur bonggol pohong. Engko melu buruh panen jagung mung kuwi tok ora ning sawah ning mbok yo saiki jajal yen aku melu mangan ku anakku ora apa-apa niku ora kitang sithik mangan kowe nyusoni yen kowe ra mangan kene kok yo keluwen lha anakku kok ora yo sithik-sithik lebonono lebonono sithik-sithik coba apa ora mangan rong puluhan kok ngombene sak teko. Oh, Puspoko, Puspoko ya lek banget temen. Aja mung kaya ngono kuwi coba rasakno sing tenan saiki. Mbok budidaya. Aja mung kowe mung nunut karo wong liya anggere lagek nek wong tumandang gawe macul kowe melu, ana wong derep kowe melu saiki jajal. Kala mangsane yen wong gedhean ngandhake esti ngareng manah. Dadi atine iki dicoba. Piye carane ya aku iso urip ya? Urip aja nganti kalah marang sempodo padane urip. Entek kira piye, Cak? Lah kira wis urip. Lah iya ning aja nggon kaya ngono kuwi tumandang. Yen perlu neng kutho. Kang. Aku kuwi isane mung macul. Yo ora duwe tegal, ora duwe sawah. Isane rek yo mung buruh. Iya. Percaya aku kuwi. Mergo kowe ning desa. Lah saiki nyoba. Wong kae sing kepingin urip ana ing madyaning kauripan, madyaning kamulyan, madyaning kebeneran kuwi kanthi mawa rekoso. Jer basuki ki mawa prabiya. Tak rewangi apa malang-malang putung rawi-rawi rantas kanggo urip kanggo keluargamu. Piye carane? Neng kutho apa kepiye? Carane nyambut gawe apa to apa? Yen perlu yen kowe gelem nang nggon kutho nyedhaki nang nggon kraton apa nyedhaki nang kabupaten piye caramu? Ya Buti Daya, lha yen kowe meteker nang desa wae ya terus kapan majune uripmu? Maju piye? Anakmu wancine sekolah lho. Heh? Anakmu wancine sekolah. Yen suwe-suwe ra sekolah apa bodho kaya bapak mboke. Heh? Sok ora diteni wong liya lho kae. Anake Puspoko ya tenan. Anak Puspoko bodho ora ndek sopan santun. Wae wong gedhe mlaku drujar-drujur ana wong tuwa lenggan ya mutun blujur. Mergo apa kurang kesopanan. Mbok ngelingi ben iso nukokke klambi anak bojone ora sajeke gantung kepoh wong ngene iki tok terus. Sajeke dadi bojone pirang puluh taun kok nukokke klambi siji ora tau. Ora mung kaya ngene mergo kowe wis wani anak-anak. Kowe ketoke nangis dek ben yo ngene sing anak siji nangis-nangis nelongso ora apa-apa bengi-bengi ngerti-ngerti bojomu wis ora men meteng meneh. Bola-bali kowe nang omah kok bola-bali meteng anakmu dadi pitu. Uripmu kaya ngopo? Iya kowe senom. Lah nek aku nganti ninggalke desa Sima juk ngomah kuwi piye? Perkara ngomah jos melang. Lah ngomah aku ning omah wong kakang ya ning omah lho.
Ya. Sing penting ki sampean ki niat nyambut gawe, budidaya, ikhtiar piye supaya ne besuke ki iso kepenakke nyandangi ngoni anake sing enak, sing kepenak ngono. Lah nek sampean mung keteker ning desa wae terus kapan coba? Yen perkara mangan aku sing genteni kewajibanmu ning kene. Mung perkara anak karo bojomu lho. Perkara ingon lho aku sanggup. Ning ngubo rampe kabeh. Sok calone kowe sing bakal ngeragati. Piye carane budaya? Anteping tekad kuwi mahanane marang karahayun. Ya, piye carane iki? Yen sampean kabeh mojoke karo aku. Tegese mojoke kahanan. Ya. Aku tak ninggalke desa Simo. Mung ngene legina karo sampean. Aku njaluk donga pamuji sampean kabeh. Muga-muga lakuku sengko Simo nganti tekan kutha. Kuwi ora nemoni sambi kala. Aku neng kutha ndang entuk gawean. Ya mbuh, engko aku neng pasar dadi buruh gendong apa piye tak lakonane. Kangangku pangestuku rahayu nir ing sambi kala. Amin. Yen wis aja lali karo anak keluarga li. Terus kaya yen aku ya mung pandonga lan pamujiku to Kang. Muga-muga ndang entuk gawean. Ning aku meling karo sampean. Apa? Yen sampean wis nganti entuk gawean uripmu kepenak. Kowe lak yo bali ning Simo kene ora lali karo aku karo anak-anakmu to. Ora. Tenan. Ya muga-muga wae Gusti paring eling marang aku. Tenan ya, Kang. Legina. Nek nganti aku nyandung kamulyan utawa kamukten. Nek nganti aku lali karo kowe, karo Lesmoyo lan Lego. Ora awet untuk mukti. Aku sing dadi pasien. Muga-muga aja nganti ning kahanan sing kaya ngono kuwi, Kang. Aku njaluk pamit. Sing ati-ati. Terus moyo adine dimong ya. Aku tak mangan sih. Ngati-ati ya. Besok profirane inggal-inggal Bali yen wis entuk gawe aja lali karo anak bojo. Ya. Muga-muga Gusti berkahi. Sing hati-hati yo Kang. Ya. Dengan menikah sampun saung tawes lho. Kok nembe rawuh? Ya kabeh kuwi mau pancen ana randate. Mergo kewajibanipun paman kuwi mau ora mung siji. Ya sabyantu karo penjane Kang Mas Adipati ana bot krepotane kene mung sabyantu. Upama ana nandang pepeteng kene madangake, upama ruwet kene bakal ngudari. Ra ya kaya ngono kok ora kudu kok aku kudu pendak dina ning Taman Kaputren iki ra ya ora. Kula ngertos panjenengan menika saben dintenipun tansah ngayahi kewajiban. Nanging paman, menapa panjenengan menika mboten kalingan kalian kula? Kabeh aturmu kuwi mau bener. Pun paman iki nek lungguh kaijinanmu tansah lam-lamen. Tansah katon ana sak pucuk ing nitra. Mila menika menawi ngayahi kewajiban sampun rampung menika enggal-enggal wonten ing taman mriki. Mulai kesono kramane.
mula aku temokan yang papan kini mungko ndak dadi pangantuan tumuning wontine kaya ngono kepeso dadi pangantuan tune si Adi Manggaranti. Yo niki mumpung sedaya para abdi menika ngayahi kewajiban Rama saha ibu mboten ngawontenaken pisowanan nggih to. Ya menika kangge kula lan panjenengan wonten longgaripun. Kabeh kuwi mau wis pancen wis sawetara aku kapang banget. Mulai iki kanggo ngutuhake marang rasane awake dhewe jauh jumbuhake marang rasa tresno sing ing kunune aja nganti ginggang salomba paribasane kaya ngono kuwi mau. Ingkang kula suwun menika kados ngaten Pak Man. Saben dintenipun kula menika namung kepengin saketan kalian panjenengan. Ning rasane iki ya. Kedaipun panjenengan menika lak nggih kraos panah panjenengan. Kraosa. Ha ijeh. Ning milih isih menawa ana prajurit sing tunggul kemit. Oh, menika sepi kok. Sedaya para abdi lan siswa menika sami ngayahi kewajiban terutama nggih wonten ingkang mriku ora ana sing jaga kok. Nggih, mila menika kula menika alah bot-bote. Pripun? Duwe katresnane kaya ngene iki. Ah, nggih. Kula menika tresnaku ta dangu menika mana kula tansah ngantu-antu panjenengan Manggaranti dong manis kula kalian panjenengan menika itu menunggu sampun sak untawis nggih paman. Anggenipun sambungan kalian panjenengan menika lho. Pantes nyonga gembu sa kula menika anggen kula ngadem kusana besus menika menapa panjenengan boten remen dengan lho paman lampi tipis merahati apa jenengan menikah kok percaya lho tresna kula menawi panjenengan kados ngaten menika. Percaya niki ya percaya. Mung yen ora imbang kuwi rasane iki isih gutang. Ayo sak amat-amat sae-saesan iki pun paman iki mung bakal mirengake repenmu sawetara suwe aku ora kepireng. Napa iki? Menawa iso tak nggo jamu, tak nggo tamba kesel, tak nggo tamba apa wae mengko yen sare aku iso kepenak. Oh ngaten. Ayo. Lalitana bisa ali. Kaya ngene iki rasane. Iso macles. Jebul isih utuh suarane ora kesuk. Ya. Tenang percaya aku. Ora bakal urung yen ing pendakinan cacah sesandingan ing mengkono bakal atut runtut selawase ingkang kula suwun menika nggih kados ngaten menika paman mugi-mugi kula lan panjenengan dados kakehan-kakehan lan nenen-nenen ngoten nggih ya mung iki rada
rada masuk angin dadi jer watuk wae. Lah cek. Ning yo ora dadi ngopo. Pari basani setahun jebul dicake suarane si api ya panjenengan menika ning ngalem kono wong jeneng wong seneng ki ora kurang anggone ngalem kono mati ya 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 terus kok kula menika kadhet ngaten menika paman pancen kabeh gumus percaya. Yo ing dina iki aku percaya karo kowe selawas aku ora bakal ninggalake. Ngaten. Saestu lho janji lho, Mbak. Ora-ora yen bakal ngapusi, aku tenan kok. Ora ana liyane wanita sing ndang Sulistya ing warna kejaba mung Sidi Ajeng Manggaranti mung kuwi tok. Sesanti ku aja nganti pedhot, aja nganti wal saka astaku. Sedaya para abdi sami ngayahi kewajiban kok ibu. Di taman. Pramila kula namung piyambakan. Nata kembang-kembang ngono apa? Inci Rama. Sing kurang pantes ngendi? Inci, kula menika saben dintenipun tansah ningali sedaya para abdi taman menika. Dadi ya sing pinter. Nadyan kowe wong wadon, kowe kudu bisa ngandani sing ora bener dibenerke, ya. Upo mangkat junjung kuwi priya? Inje, ya. Iki kemawon to, Rama. Kowe mau juru taman priya ya? Inje, Rama. Iya, iya, iya. Upama kurang kembang wong Magetan ki yo akeh kembang. Mestine sekar-sekar ditata sing rapi, upamane ana tamu. Kuwi orang lingseme taman ing Magetan. Ya. Oh, ngaten iki Rama. Kok kadinganen Rama saha ibu kok sowan wonten Taman Sari mriki? Rawuh taman kuwi ngene. Aja kok kaya gugup sing matur ngono to. Mboten menapa. Nek Rama ibu iki mestine rawuh. Iya to. Ning semune kok gugup, aja wedi jalaran ibumu ki ora nate duka lho ya. Inci Rama. Nah, ngene. Jane Rama kuwi nganti-anti nggonmu sowan ana ing pendopo. Ning tak tunggu-tunggu karo ibumu nyatane durung ana sowanmu. Mesine lagi repot nata taman. Ngono apa? Nyuwun pangapunten saderengipun Nggih Rama. Iya Ranti. Kula mboten mangertos menawi ngawontenan wontenaken pisowanan. Nggih sampun kersanipun to Raman. Oh, nami nggih wanita ngaten mangke kala mangsa kula ingkang nuturi. Ya sing pinter-pinter nggonmu. Apa ngendikani karo putramu lho ya. Aja nate kok dikani. Oh, mboten. Ranti ngene. Terus pundi Rama? Iki lak poro kadang-kadang dipati kuwi padha rawuh Magetan ming Magetan kene. Iye. Sak perlu mung kepengin siji. Kepengin nanjihke yen dipati Magetan kuwi kagungan putra sing ayu kaya si Manggarati. Mbok menawa ing mengkone kadang dipati kuwi ana sing ngresake sliramu.
mestine dipundhut karo. Lah ngono ta, Ibu? Inggih mekaten. Awet ngene lho, Nggir. Sliramu ki wis dewasa. Wis pantes kowe lelati marang priya. Mula ngene, yen kowe nggal kagungan garwa, besok yen Rama wis sepuh ora ana sing ganti. Ana sing ganti. Apa so, Ibu? Apa? Saderengipun nyuwun pangapunten nggih, Ibu. Kula ngertos menawi kathah sedaya para pati menika badhe mundhut garwa kalian kula. Nanging Rama, apa to kok nang nganggo nanging? Dereng wonten pria ingkang nyocoki manah kula, Rama. Lho kok durung ngono. Mesthine engko nek sliramu kuwi ngerti iki rawe dipati sangka kono, mesthine ana pria sing jumbuh karo angen-angenmu. Injih, kula ugi sampun anggadahi angen-angen. Wis nggadahi angen-angen. Duweni katresnan tegese aku calon milih pria kae ngono apa? Injih, Rama. Ya sampun wonten, Rama. Wis ana? Sampun. Lah, iki. Mbok wis ndang matur wae. Matur wae. Matur. Sapa upamane ing mengkono iki pria sing kanggo tengeng atimu? Mengko aku tak matur karo para kadang dipati yen wis kagungan. Wis ana pilihan. Pinten. Ora apa-apa matur wae sampun sak menika Rama. Lho, benjang ki mawon, Je. Eneng apa to? Matur wae. Aja wedi. Ora usah wedi. Iki bapak lho ya. Ngendika dawuh karo Manggaranti. Ibu karo Rama kuwi ora pilih-pilih. Nah. Sopo sing mbok tresnani, waton kakung kuwi yo tresnani karo sliramu, Nggir. Rama. Piye to matura, matura? Apa? Wis bobot tes. Apa aku tak marep rono rada ngedoh matura karo ibumu? Sejatosipun ibu. Heeh, apa apa Manggaranti? Hah? Ana apa? Ana apa? Sampun sambungan kalian priya. Sampun ngaten lho ramane, sampun gandeng kali ya. Lha iya, upama sono gandeng ndang-ndang tak ndang ki nembung, mengko terus tak dadekke manten. Rama so ibu. Ana apa sapa tapi lho kok malah muwun, ibu ora duka, Rama ora duka ana apa to? Kula sak menika sampun bobot. Ya ya. Ora apa-apa. Boten menapa-menapa, bobot sampun kersanipun. Jaman sak menika benten kalian jaman rumiyin. Waton sami tresnanipun nggih kersanipun ramane. Ya wis ora duka kok. Lah nggih mbok aku Rama ora duka genduk ya. Coba. Rama tak midhangke. Ya. Sapa priya kuwi? Rama so ibu. Apa? Kula menika sampun dangu sesambungan kalian priya menika lan kula tresna lair batos Rama. Ora apa-apa. Nanging Rama. Priya menika mboten sanes nggih paman Rangga Pranata. Piye? Manggaranti. Apa sliramu kuwi kesupen to yen kuwi ra isih adine ramamu? Apa rasa ruti nulu tongger Manggaranti? Pangapunten ibu. Kok ngantek kaya ngono to? Kuwi ra mrucut sengko gendongan anggone nyuwun ibu marang sliramu kuwi, kowe besok entuk priya kang utama. Ya kuwi utama ning kuwi isih sedulur dhewe, isih pamanmu dhewe nini. Kula menika tresna ibu. Semanten ugi paman Rangga Pranata menika tresna kalian kula. Ya ora maido. Jeneng wong tresna kuwi pancen wuta katon kencana. Kencana katon wingko. Ya ora apa-apa. Ora apa-apa nggir. Sabar. Sabar ramane Manggaranti. Sedaya kala wau sampun dumawah ing garising pepesten. Namung kula panjenengan menika wong tuwa. Apa ora bisa to bakal nutupi perkara menika ramane Manggaranti? Hmm.
menika sampun bobot lho. Mila kula panjenengan kedah sanget. Ora wedi. Rama raduka waton genduk ranti manut pun Rama. Ayo marak suwaning Pandhawa. Ibu niku. Ayo ayo ngger, ayo. Thank you.